Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bayanu kaifiyat tafakkur. Bayanu kaifiyat tafakkur itu metelake carane pertingkai tafakkur, mikir-mikir fi khalqillahi dalam makhluk Allah Ta'ala. Khalqu bimana makhluk. Ya, paham khalqillah kejadian Allah. Alhamdulillah. Fi khalqillahi dalam makhluk Allah. Ilam rasulullah. Anna kullama sak temene saben-saben perkara. Fil wujud di dalam wujude. Mimma saking ya perkara makhluk siwallahi kang saliyane Allah Ta'ala iku bahwa mengkautawi kulluma apa-apa yang wujud selain Allah iku bahwa mengkautawi kulluma iku fi'lullahi penggaweane Allah wa khalquhu ya iki sate maknane wa khalqulan makhluke Allah utawa lan kang den dadekake Allah yang diciptakan Allah. Wa kullu dzarratin saben-saben dzarrah ana dzarrah wiji sawi wiji yang paling kecil wonten maknane semut udak wiji sawi minadz dzarrati saking pira-pira dzarrah iku fiha iku ing dalam dzarrah di setiap benda yang terkecil sebenarnya untuk mengungkapkan ciri barang sekecil pun ciptaan Allah iku fiha iku dalam dzarrah ajaibu ta ana pira-pira keajaiban perkara kang gawa wa ghoraibu lan pira-pira perkara kang indah dalam arti yang aneh tadharu kang pertelo biha kelan mengkono dzarrah untuk sebab mengkono dzarrah pertelo apa hikmatullahi hikmah Allah ilmu nafi' mana ilmu nafi' Allah wa qudratuhu lan kekuasaan Allah. Sifat kudrah itu ta'alluqnya tanfidiyah, artinya ada kuasa Allah kuasa dan ada sesuatu berhubungan dengan sesuatu yang dikuasai Allah. Wa jalaluhu lan keagungannya Allah wa azamatuhu yang tegese keagungannya Allah. Wa ihsa'u dzalika utawi ngitung mengkono kanthi nutur ma khalaq ma fil wujud mimma Allah
menghitung apa-apa yang ada selain Allah, makhluk Allah itu ghairu mungkinin, orang mungkin. Apalagi yang di darat saja, apalagi yang di laut. Ada yang mengatakan istilah wa fil bahri ajaibuhu, dan di dalam laut keajaiban Allah. Lebih luas lagi hal-hal yang orang wongnya akan terkagum-kagum di dalam laut dunia. Nah, sebenarnya sesuatu semuanya itu kan ya tidak ada yang biasa. Janjane kabeh itu enggak mau kabeh. Cuman karena sudah terbiasa sehingga kita tidak merasa aneh dan tidak merasa kelihatan hebat. Kalau itu juga sesuatu yang hebat dan aneh. Sebenarnya kita makan apa kejadian apa saja, itu kan sepertinya biasa-biasa kayak kok aneh. Sing aneh ya dengan tahu dan semuanya ya aneh semua. Karena contohnya kalau kita tuh melihat atraksi atau mungkin apa sulapan apa sih? Kalau saya kira apa sih? Demonstrasi sing iso mabur Amerika apa bahasane lah Indonesia dhewe ya. Ketika kita melihat pertama kali sepertinya aneh itu. Tapi ketika melihat dua kali pemerintah ngerti trik-triknya, biasa. Sama dengan kita. Kita makan biasa, obat yang berobat. Tapi obat kepala, obat perut, obat apa kok podo mlebu cangkem kabeh ora keliru jalane, sasarannya ya gampang. Padahal obat itu sebetulnya racun. Karena apa? Ketika orang sehat domine obat malah bahaya. Jadi obat itu menjadi obat ketika ada penyakit. Kamu udah sakit kepala, normal, ombe obat sakit kepala didobeli sana, bahaya itu. Tapi ketika sakit kepala ada apa-apa, karena itu obat. Makanya ya, semua itu tidak ada yang, semuanya sebetulnya ajaib. Cuman yang sekali lagi, yang banyak itu karena kita sudah terbiasa. Nanam pohon pari, atau pari, ngerti, karena biasa. Kalau belum pernah tahu, kok iso ya, iso jadi gini, iso itu pira-pira lain, semuanya sebetulnya aneh semua. Di sini sebutkan wa ikhsa'u dzalika ghairu mungkin. Fal nadhkur mongko becik nutur kita akan menyebutkan minal maujudati saing pira-pira perkara kamujud nyebutake ma ing perkara. Yudroku kang bisa ditemu apa ma bi khisil basari kelawan indra penglihatan, pengrasa masih indra. Fa innahu mongko sak temene ma iku aqrabu kang luwih nyepai ilal hamlain dur pengisor hamzah di atas di atas ya apa ini berapa pemahaman. Nah ifhami aweh pemahaman masdar apa mai ifhaman apa jamak paham. Wadhalika utai mengkono minal ilal afhami maring berapa pemahaman ana ilal ifhami maring mahamake. Wadhalika utai mengkono maiku minal ayat setengah saking berapa ayat berapa tondo kekuasaan. Ayat tanda-tanda kekuasaan. Allah tiarpan ayat hasa kamus ngegeri itu menganjurkan, mendorong. Sebab Allah alat tafakuri ingat saya mikir-mikir fiha dalam ayat. Faile budi hasa kang gegere itu mendorong
alat tafakkur yang mikir-mikir fiha dalam ayat apa sing dorong Al-Qur'anul Karim. Ayatul insani itu ayat manusia, tondo kekuasaan rupa manusia. Min ayatihi ku setengah saking jadi jenenge kaya idhofah bayaniyah. Ayatul Quran, ayatullah sing berupa manusia. Ayat tondo kekuasaan kang yaiku rupa manusia. Ayatul insan. Min ayatihi setengah saking pira-pira ayat Allah Ta'ala al-insanu te manusia. Di antara tanda-tanda kekuasaan Allah al-insanu te manusia al-makhluqu kan den dadiake sapa insan minan nutfati saking nutfah. Minan nutfati saking nutfah sperma. Wa aqrabu syai'in luwih cepak-cepake suwi-wiji laika maring sira ya nafsu ka awak sira. Paling dekat ya dirimu sendiri. Wa aqrabu syai'in luwih cepak-cepake suwi-wiji laika maring sira iku nafsu ka awak sira. Minal ajaibi iku setengah saking beberapa ajaib, keajaiban, beberapa kegawaan. Hal-hal yang ajaib adal lati kang nuduhake ala azamatillahi ing atase keagungan Allah Ta'ala ma utawi perkara. Di antara keajaiban yang menunjukkan kebesaran Allah, keagungan Allah ma utawi perkara. Tangkodikan dadi tutup opal a'maru boro-boro umur. Tangkodikan dadi tutup opal a'maru boro-boro umur fil wuquf ing dalam wukuf ing dalam jumenengi dawa. Karena kayak mengawasi wujud-wujud wukuf itu bisa perhatikan ala usyairihi. Ya mana nih usyairihi sepersepuluh usyairihi sepersepuluh cilike mas karep apa mungkin ya presentasi masih menggambarkan presentasi yang paling kecil sekalipun 0,001 ala usyairihi ngatasa sak pro 10 cilike ma. Wa anta halute untai sira ghafilun lali anhu saking ma. Artinya dari mulai hal yang terkecil yang kamu tidak akan sadar. Wayaman mongko hi wong. Ya munada. Wayaman mongko hi wong wahai maka wahai orang huwa kang teman ku ghafilun lali an nafsi saking awak dhewe man wajahilun lan bodho ora ngerti biha kelan nafsi. Kaifa halika ya potat ma'ung lubut to ngarep-ngarep sira fi ma'rifati ghairika. Kaifa halika ya potat ma'ung lubut sira fi ma'rifati ghairika dalam ngamruhi selain sak liyane sira. Waqat amaraka hale temenus perintah ing sira Allahu subhanahu. Waqat amaraka hale perintah ing sira Allah subhanahu taala bitadabburi kan angen-angen fi nafsika ing dalam awak sira. Badan kita sendiri kita diperintah untuk tadabbur. Fi kitabin dalam kitab Allah al-Azizi kamu ya faqala muqaddamu Allah wa fi anfusikum afala tubsirun wa fi anfusikum dalam awak sira kabeh afala tubsirun ana ta ora padha ningali sira kabeh. Afala tubsirun ana mongko ora padha ningali sira kabeh. Wa zakarana tur sapa Allah
Wa zakara nutur sapa Allah yen anaka satune sira iku makhluk. Dan anaka iku makhluk dan dadekake engkau engkau itu diciptakan min nutfatin saking nutfah qadiratin kang gigokake menjijikkan faqala mengkodok Allah Ta'ala kutilal insanu ma'akfarah kutilal insani dan perangi itu dan batanya ansapal insanu manusia ma'akfarahu ma'am te apa suwi-suwi ku akfarahu ngufurake itu ndadekake kufur apa insan. Kenapa mereka sampai mengkufuri dan tidak menyadari akan nikmat-nikmat Allah. Ma unte apa suci jika akfarahu ndadekake kufur to ngufurake apa maing insan. Min aisya'in khalaqahu min aisya'in saking dinis wiji-wiji khalaqahu ndadekake sapa Allah ing insan. Min nutfatin saking nutfah. Kala kau ndadekake sapa Allah ing insan faqaddarahu mongko nakdir to ngira-ngirake sapa Allah ing insan. Sumasabila mongko ing dalan manusa yasarahu gampangake sapa Allah ing insan. Dimudahkan atas jalannya. Suma amatahu mongko limatake kemateni sapa Allah ing insan. Suma akbaruhu mongko ngubur sapa Allah ing insan. Suma idza syaa mongko nang ngersakake sapa Allah asyarahu mongko nggelar membangkitkan dat sapa Allah ing insan. Maqala Allah Ta'ala wa min ayatihi an khalaqakum wa min ayatihi lan iku setengah saking ayat-ayat Allah setengah saking tondo-tondo kekuasaan Allah an khalaqakum utai oleh wus ndadekake Allah ing sira kabeh. Yang bisa tak matan lain mutajab akhir. Wa min ayatihi an khalaqakum ay khalqukum. Terciptanya kalian. An khalaqakum utai oleh wis ndadekake Allah ing sira kabeh min turabin saking lebu debu. Sumaida mengkonuli nalikane khalaqakum antum dari sira kabeh ku basyara manusia. Setelah diciptakan Allah kalian semua dalam menjadi manusia, antum iku basyara manusia tanpa siruna kang gumelar tersebar sapa sira kabeh. Qala Allah Ta'ala alam yakunut fatam mimman yumna. Alam yakun ta ora ana sapa manusia. Asala yakun yang dibuat nuning. Alam yakunut fatan. Alam yakunut ora ana sapa manusa iku nutfatan rupa nutfah. Ini nutfatan karena dari yakun maksudnya yakun ini dibuat nuning. Mimaniyin siku ana ora ana manusa iku nutfatan nutfah mimaniyin kang saking mani yumna kang dentokake apa maneh. Sumakana mengkono sapa insan ana iku alaqatan rupa alaqah. Getih kontol kempal fakhalaqa. Sumakana alaqatan fakhalaqa mongko ndadekake sapa Allah. Pasawa mongko nyempurnake sapa Allah. Waqala Allah Ta'ala alam nakhluqukum. Ini kopi
diidgham ke kaf. Alam nakhluqkum. Ana ta wis durung ndadekake ingsun ing sira kabeh. Tidakkah telah aku jadikan kalian semua. Ya mudhari nanti jazm itu jadi madhi. Lam yalid walam yulad lam yalid kang wus ora ndadekake sapa Allah ora peputra sapa. Jadi mau di mana lamnya dari awalnya memang Allah tidak berputra. Lam yalid orang bentuk mudhari kan zamannya mustaqbal. Tapi kalau dijazmkan jadi makna madhi. Dari awal pun Allah tidak beranak, lam yalid walam yulad dan tidak diperanakan. Alam nakhluqkum wa natahus durung dadake ingsun kabeh. Mimmain saking banyu mahinin kang inoh. Fa'il di mana maf'ul yang dihinakan, hina. Faja'alnahu mongko dadake hu ingsun hu ing ma. Air yang hina ya nutfah. Faja'alnahu mongko dadake ingsun ing ma fi qararin dalam nggon tetep makinin kang primpen yang tersembunyi. Ila qadarin maring kira-kira untuk ketetapan maklumin kang den weruhi. Sampai pada saatnya kemudian lahir sebagai manusia. Maksudnya yang bentuk jasad bidalan. Walaupun saya kira biyen rati apa? Dari surat Luqman. Manusia ini jadi weteng saya kan seperti USG. USG paling-paling kan bentuk-bentuk dohir kaya iki sik remeng-remeng. Jarine anake lanang. Berwit metu wis. Karena teknologi yang USG 4 dimensi ya paling-paling hanya dohirnya karakternya apa-apa isinya tidak ada yang tahu. Untuk Allah Ta'ala. Summa dzakara mungkon utur sapa Allah Ta'ala kaifa ja'alan nutfata alaqatan. Kaifa khalaqaya pun dadekake sapa Allah an-nutfata ing nutfah didadekake alaqatan ing dadi alaqah. Getih sing kempel. Wal alaqata lan alaqah wal mudghata lan mudghah daging sak pringkilan, sak mamahan, mudghatan, sak pamahan. Didadekake dening Allah idhoman ing pira-pira balung. Pokok alam ketemen dawuh sapa Allah Ta'ala. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Walaqad khalaqna demi yakti temen. Apa wawu kosam. Lame taukid kot juga tahqiq. Masuk pada fi'il madhi walaqad khalaqna demi yakti temen wus ndadekake ingsun. Jadi yang menciptakan Allah, meneguhkan kehendak kekuasaan Allah. Walaqad khalaqnal insana ing manusa min sulalatin saking sari. Min tinin saking ndut tanah. Dan tanah itu dari tanah mana? Orang tidak tahu. Wong biyen sing saka tanah kono ya kok ben balik ini kono. Kadang-kadang ada orang pergi jauh. Mati nek kok bali berarti memang biyen tanah kok kene.
yang dikubur situ. Mintinin saking induk tumaca'annahu mongko ndadekake ingsun hu ing insan nutfatan ing rupa nutfah. Kemudian dalam proses selanjutnya, dalam fase selanjutnya, awalnya dari tin abiadan, kemudian semacam nutfatan, nutfah, firman itu dari saripati makanan-makanan cara sisi medisnya yang dihasilkan dari makanan-makanan yang dimakan manusia. Ya dewe iki aslinya apa? Kangkung. Ada turun lingkar-lingkar sale. Oh ki biyen iki kangkung. Mbokne akeh mangan kangkung. Mangan terong gak kantor. Mangan aja. Gak kantor kangkung to wae. Wis dinali man malam ya. Kulillah marba'ina yauman sa'akhuluku. Wong 40 dina kok ora mangan daging elek pakertine. Jadi dinali. Sa'akhuluku. Nutfatan ing nutfah fi qaralin dalem nggon tetep makinin kang primpen rapet. Summa khalaqna nutfata 'alaqah. Summa khalaqna mongko dadekake ingsun nutfata ing nutfah, ingsun dadekake 'alaqatan ing 'alaqah. Getih kemeng. Al ayatan terusno sira ing akhir ayat. Fataqriru dzikrin nutfati. Fataqriru dzikrin nutfati ta baleni bulan baleni nutur nutfah. Penyebutan nutfah yang tidak hanya sekali fil kitab dalam kitab Al-Azizi kamulya iku laisa. Ora ana apa takrir, ora ana iku yusma'a krana arep den rungu. Ora ana iku yusma'a krana arep den tidak hanya untuk diperdengarkan apa lafdhu lafate nutfah. Wa yutraqulan den tinggal apa tafakkur mikir-mikir fi makna dalam maknane nutfah. Dalam maknanya dzikr nutfah. Saya dewe nulis kalimat yang sama yang memang sengaja mengulangi. Kemudian mengiskrap sih. Ulah soal ini pintu pintu ini dewakah. Hal ini akan menerangkan, memberi penjelasan, mempertegas macam-macam kalimatnya. Padahal mau pengennya ngebai halaman. Tapi kan dalam Al-Quran tidak boleh kita. Semuanya ada makna yang khusus, walaupun bentuknya sama. Wabi ayyalai rabbikum matukan bulan bali terus. Bulan bali perkara itu kan berarti kan seperti tidak ada artinya. Kemudian terangke perkara sing jelas itu kan tafsirul hasil, ngasilake perkara sing wis hasil. Apa artinya? Berarti percuma, tidak ada yang percuma. Kita saja yang tidak sampai pikiran kita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Balimna. Sampai dhewe ngertine ya kalimat itu kita, tapi semua kalimat kan mesti hubungan dengan kalimat sebelumnya dan kalimat setelahnya. Ada penegasan-penegasan yang disampaikan oleh Allah. Kita aja yang kurang tadabbur, kurang merasakan hal itu. Jangan menganggap pengulangan dalam Quran adalah pengulangan yang tidak ada artinya, tidak boleh. Laisa liyusma'a lafdhu, tidak hanya untuk diperdengarkan lafadznya saja, tidak. Wa yutraqulan dan tinggal apa tafakkur mikir-mikir fi makna dalam maknane dzikr nutfah. Fangdur mongko angan-angan sira al-ana dalam saiki. Ilan nutfati maring nutfah wa hiya nutfah iku qatratun tetesan. Qatrah.
minal ma'i saking banyu tetes qadiratun kang nggigukake gilane secara watak normal. Lauturikat kang lamun den tinggal apa kotroh tetesan itu kalau dibiarkan saatan dalam waktu saat dibiarkan sesaat lihat ribuan karena ada yang mengenai berapa itu bisa macam-macam mana hasilnya mukul siapa salah satu adrubin itu bukan 3 kali pukulan. Delok jakal kalam maksudnya 3 macam, bisa saya 3 macam. Lihat ribaha karena ada yang ngenani ing nutfah apa al hawa'u angin. Fasadat mengkorusak apa nutfah. Coba saja diamkan saja nutfah itu beberapa saat. Sesaat saja agar terkena hawa, maka akan menjadi rusak. Wa antanat kan dadi bajin apa nutfah. Baunya berubah. Nah, aslinya baunya yang koyok gambaran fikih kan koyok ndok. Jadi ciri-ciri nutfah berbau seperti telur. Wa antanat lan dadi bajin, dibiarkan sesaat akan menjadi berubah. Kaifa hal kaya apa akhraja ngetokake ing nutfah sapa Rabbul Arbabi zat kang mengirani pira-pira pangeran kama yaqulun. Sebenarnya tidak ada Tuhan, beberapa Tuhan tidak ada. Jadi anggapan Tuhan itu kama yaqulun, sebagaimana orang-orang Nasrani Yahudi menganggap selain Allah. Maka ketika ada dulu orang Yahudi itu tanya sama para sahabat, aku tak takon. Nek pesan jawab, aku lebih Islam. Di antaranya itu tertanya, apa yang tidak dimiliki Allah Ta'ala? Apa yang tidak dimiliki Allah Ta'ala? Wis takonmu kok takon sing jawabane sahabat. Takonmu takone orang genah saiki. Semua yang dimiliki Allah Ta'ala, kok apa yang tidak dimiliki Allah Ta'ala? Tapi sampai pada Sayyidina Ali. Sayyidina kan babuha, pintunya ilmuwan Sayyidina Ali. Yang tidak dimiliki Allah Ta'ala ya sekutu, sebagaimana yang kamu katakan. Kamu menganggap Allah punya sekutu, itu Allah tidak punya sekutu. Kalau benda semuanya kan milik Allah Ta'ala, Rabbul Alamin. Apa yang tidak dimiliki Allah? Ya sekutu. Kama yaquluna, sebagaimana yang mereka katakan. Karena Allah tidak punya sekutu. Rabbul Arbabi zat kang mengirani berapa pangeran. Tuhan-Tuhan yang mereka anggap. Allah keluarkan kaifa akhraja ngetokake sapa Allah ing mengkono nutfah mim bainis sulbi ing dalam antarane balung gigir. Balung gigir jadi manusa kuwi nek wong lanang nutfah spermatozoid apa itu dari zuhur akhrajakum apa Quran yang mati min duhurikum ya ana menjara apa kalian bahasa apa kita kalau bala aturnya apa panggonane spermane wong lanang ning gigir. Wa taroi bilan balung dodo.
Oke, falan hale kaya apa jamaah ngumpulake sapa Allah baina dzakari antarane lanang wal unsa lan wadon. Wa alqalan nyelehake sapa Allah al ulfata ing ulfah utawa lulut sayang wal mahabbata lan demen cinta fi qulubihim dalam atine az-zakar wal unsa atine makhluk. Wa kaifalan hale kaya apa qadahum nuntun to ngiring sapa Allahum ing makhluk bisil silatil mahabbati kelawan rantai rupa mahabbah ikatan atau tambang rantai rupa mahabbah wasyahwati lan syahwat ila istimai maring dadi kumpul. Asal ora seneng ya ora seneng. Sing kumpul ya sing disenengi. Wa kaifalan hale kaya apa istakhraja amrih ngetokake sapa Allah. Karena rasa senenge dilang ya ora bakal ora ana dorongan, ya ora ana apa-apa. Padha mangan, lara kaya apa orang sakit yang sudah tidak punya selera makan, diduduhana pakanan sing enak ya ora tertarik. Kenapa sampai tertarik? Siapa yang buat tertarik? Kamastahraja kaya oleh ngetokake amrih ngetokake sapa Allah an-nutfata ing nutfah minar rajuli saking lanang bi harakatil wiqai kelawan gerakan obah-obahe wiqa jima. Wa kaifalan hale kaya apa istajlaba narik sapa Allah mengeluarkan damal haidi ing getih khat min a'maqil uruqi saking pira-pira jerune pira-pira otot urat-urat alam bagian tertentu urat-urat jerune otot maksudnya makna dalam umpun akmak pira-pira jerune pira-pira otot wa jama'ahu lan ngumpulake sapa Allah ing damul haid dikumpulake fir rahimin dalam rahim telanaan summa kaifa mongkone kaya apa khalaqan dadake sapa Allah al mauluda ing anak al mauluda ing anak didadake minal nutfati saking nutfah pasaqahu lan ngombeni sapa Allah ing maulud wa ghazahu lan makani sapa Allah ing maulud Tumin dipakani ketika dalam perut makanannya dari damul haid, getih haid. Dikawin Allah Ta'ala dengan dari proses yang aneh dan cara normalnya manusia ya gila nih. Wes saka getih haid qadirah nggigok. Saka nutfah enggak. Wene jero weteng dipakani getehan. Ya ketika iki ambune cara wong ambune ora karuan. Wajah hatta nama hinggo mundak berkembang. Nama mundak sapa al maulud wa kabura lan dadi gedhe apa al maulud apa anak
wa kaifalan hale kaya apa ja'alan dadake sapa Allah an-nutfah ing nutfah wa hiya halate nutfah iku bayadun putih musyrikatun kang mencorong warnanya jernih putih tapi jernih alaqatan didadekake ja'alan nutfah alaqatan didadekake alaqah getih hamra kang abang summa kaifa mongkone kaya apa ja'alaha dadekake sapa Allah ing alaqah ja'alaha dadekake sapa Allah ing alaqah didadekake mudghatan ing rupa mudghah daging sak pringkil sak mamahan summa kaifa mongkone hal kaya apa sama bagi sapa Allah dum sapa Allah adzaan nutfati ing pira-pira juse nutfah bagian-bagian dari nutfah tadi wahya nutfah wahya halite nutfah itu mutasyabihatun kang padha tasyabuh serupa mutasawiyatun ya padha mutasyabihat kan serupa mutasawiyatun kang padha ilal idhami dibagi ilal idhami maring pira-pira balung kok ana sing iki dadi balung bagian kene dadi otot wal aqsabi lan pira-pira otot kang mlebet balung wal uruqi lan ya pira-pira otot yang terpisah lagi wal autari ya pira-pira otot cilik wal lahmi lan daging dari nutfah kok dadi balung dadi otot sing mlebet balung dadi otot sing beda otot-otot gede wal autari lan pira-pira otot cilik wal lahmi lan daging summa kaifa monggo kaya kaya apa Rokaba nyusun sapa Allah minal luhumi saking pira-pira daging wal a'sabi lan pira-pira otot kang mlebet wal uruqi lan pira-pira otot bagaimana Allah menyusun al-aqdu ing pira-pira anggautu al-zahirata kang pertelo akhirnya dadi padawara mongko ngubungake sapa Allah mesti gawe bunder padawara mongko bunderake sapa Allah ar-ra'sa ing sirah kok sing bagian dhuwur kok dibunder wasyaqalan bedah tembolong sapa Allah asama ing pengrungu bagian telinga wasyaq sam'ahu basarahu sujud syukur sajada wajhil ladzi khalaqahu wa sawwara saqqa sam'ahu basarahu bihaulihi wa quwwatihi dengan tanpa daya upaya manusia semua dari Allah Ta'ala masyaqalan bedah nyuwek bolong sapa Allah asam ain pengrungu wal basara lan peningal wal angfalan irung wasairul manafidi lan sekarene pira-pira nggon terus tembus manfaat tembus. Tapi kalau mata itu dalam hal membatalkan puasa itu tidak termasuk kategori manfaat. Misalkan kita puasa ngobati meripat, tetesan batas mata, itu terasa tenggorokan pahit. Itu berarti kan rebu, tapi itu kalau secara pikir tidak dianggap sebagai manfaat, bukan dianggap jalan yang tembus. Artinya berarti tidak membatalkan. Nah, jadi kita itu natasi obat meripat mata di saat puasa siang-siang itu tidak apa-apa, walaupun terasa di gorokan pahit, itu tidak membatalkan puasa. Masuk suntik kan ya tidak manfaat, membokong atau meningin tangan
Memasak panu batu itu juga masuk, maksudnya meresep lewat pori-porinya atau lewat daging dan sela-sela, tapi tidak dianggap makbat. Ini tidak batal. Jadi wong pak poso awan-awan suntik tidak apa-apa. Yang batal itu lewat lubang yang dianggap makbat ya, mata, hidung, telinga, mulut, dubur, kemaluan. Orang ngising awan-awan aja ning jero banyu. Nek jero banyu awan poso kadang-kadang kan apa semacam apa alat ngene. Dubur kan kaya nyedot banyu itu. Itu tidak boleh nanti masuknya air memang masuk itu jadi batal. Kadang-kadang kan orang mau mengeluarkan kotoran tapi ditekan ternyata belum saatnya keluar, tidak mau keluar, akhirnya terus sepertinya nyedot ke dalam. Itu kalau BAB-nya di kali terus bokongnya nyelup itu bisa narik air, itu bisa batal ke poso. Karena itu bagian manfaat jalan tembus, jalan yang tembus. Wasairul manafidi lan sekiranya pira-pira nggon kang terus. Summa madda mengulin dawake sapa Allah aliyadain tangan, bagian tangan iki dawa. Warijla lan sikil. Moko samalan bagi sapa Allah usaha ing pira-pira pucuke tangan lan sikil dibagi bil asabi dan pira-pira driji. Dibuat jari-jari. Wa qasamalan bagi sapa Allah asabi'a ing berapa driji bil anamili ran pira-pira pucuk ya pucuke driji. Pun mulah pucuk iki. Summa kaifa mangkono kaya summa kaifa mangkono kaya apa rok kabeh nyusun sapa Allah al-a'dha ing berapa anggota al-batinata kang batin. Bagaimana Allah menyusun bagian-bagian anggota yang batin minal qalbi saking hati jantung ini. Qalbu itu yang dimaksud jantung. Jadi hati ini manusia jantung, bukan hati. Kayak hati-hati suku hati ayam itu hati itu bukan itu, tapi jantung. Yang dimaksud jantung. Wal ma'idati lan ma'idah waduk lambung. Wal kabidi lagi sing ati iki kabidun. Yen toko iwak mau ati iki sing kabidun bukan kalbu jantung. Wat tihali lan limpo. Wariati lan paru. Paru-paru. Warrahimi lan rahim. Wal masanati lan kantong kemih. Kantong kemih. Kantong kemih. Wal am'ai lan pira-pira otot. Otot jero. Kullu wahidin saben-saben siji ala iku ala syaklin ing atase bentuk maksusin kang khusus. Kang tertentu. Kang khusus wa miqdari dan ukuran maksusin kang tertentu. Wa fi ahadi hadil a'dha ila iku dal ijen-ijene iki pira-pira anggota di masing-masing a'dha minal ajaib saking nyatane pira-pira keajaiban wal ayat dalam pira-pira tanda kekuasaan ma utawi ya ma utawi ajaib ma isinya ajaib itu bayan muqaddam di masing-masing anggota manusia itu
baik anggota lahir maupun batin. Dari keajaiban itu, utai keajaiban, itu tanda-tanda kekuasaan Allah. Lau dhahabna, lamun tumandang kita, lau dhahabna lamun budalan, maksud tumandang kita ila waswiha maring nyifati hadil a'dha, dari sisi-sisi lain, sisi-sisi apa saja yang dianggap sesuatu yang aneh, sesuatu yang indah penciptaannya. Ila wasfiha maring nyifati hadil a'dha langkodot monggo yakti entek fi wasfiha dalam nyifati hadil a'dha entek apa al a'maru pira-pira umur yang masing-masing. Kalau kita mau mengkaji habis umur hanya untuk mensifati semua ciptaan Allah. Bangdur al-ana inhal intum